di bibir aku. Iki. Sedino yorong dino siji lho. Opai. Opai 16.000. 16.000 nek sedino ping 10 berarti 100.000. Yo pokoke 10. Seminggu ki 80 lah engko sing swidak nggo tuku beras kan saiki kan 13.000 to sekilo ne. Ah, nek koyo yare 80 sing swidak 5 tinggo tuku beras satu rate nggo tuku lawe. Disyukuri wae lah. Wes terus sampai 10 iso tuku ingkung. Ah iya. Seminggu. Ingkung lumayan to. 100.000 lho, 100.000 ping seminggu wis 700 pundi. Kurung 6.000 ne ping itu. Kurang kok kaya omah tingkat. Bang repot-repot to gawe rong. Gawe rong kuwi nak kok ning jangkang kan gak ada terus. Isan dalan. Oh, kok keluhan dicuk ndi. Bang.